ini di dek kuih lah kuih. Kopi apa ini Pak Yai? Wong emang wis tak kei gula sejinah kok. Kok jarane omong pahit. Jajalan. Ya. Iya, Dek, rasane pahit. Sing salah sapa? Oh iya aku sepurane ya, Mas. Ya wis tekan ora kok. Endi duwike? Awan-awan, datang ke wali bocah sing bedino sing